Balik ke lift cor, sekolah viral ning Sragen, pembangunan lapangan tentara lanjut muadang bul. Oke belum balik meneh ning vlog keseharianku. Jadi acara iso iki meng aku ape balik ke lift cor sing benci pernah nyewa ning tetanggane iki leke Pak Mandor kene iki bolo. Lah ceritane iki Deben pernah nyewa lift cor kuwi nggo ngecor dak-dakan menara dhuwur masjid kae. Lah mergo wis lumayan rada suwe dadi iki meng critane ameh dibalekke. Lah balik kene iki yo butuh wong akeh bolo soal iki nak dhewe mesin diesel iki abote ra karuan. Lah dek kene iki Pak Mandor iki meng yo ngajak bolo-bolone iki meng ngajak kru-krune iki meng apa jeneng balekke iki mesin diesel kuwi bolo ning Sukodono. Jadi wong Sragen sing wis ra asing dengan Sukodono coba komenen sapa wae ning kene bolo. Lah iki meng aku wis metu saka masjid meng lah aku yang lewati iki meng pelakat kuwi meng iki arah ning Sragen lho iki ndomat lurus terus. Lah niki kok ana pom bolo pom apa jeneng ki mau ana alon-alon terus kantor kecamatan kanan jalan terus kini nek pom iki pom tangen lagi niki nek masjid jenenge masjid Baitus Salam ngene bolo. Lah iki kok kini lah iki masjid engko belok kanan arah Sukodono arah Gesi bolo. Jadi tujuan iki Sukodono. Lah dek gini ki aku wis teko Gunung Banyak bolo. Jadi bagi warga Sragen mesti mudeng nak Gunung Banyak. Jadi ikone Gunung Banyak ki iki bolo gapura kuwi sing enek wit-witane kuwi bolo. Lah dek gini ki harus tekan Gesi dadi arah Sukodono ke lurus bolo. Lah dek gini ki aku nglewati jenenge sekolah rakyat sing viral bolo. Dadi ki viral dadi sampean coba ketik ning aplikasi hitam kuwi mesti enek sekolah rakyat viral ning Sragen mesti engko muncul kuwi bolo. Lah dikini iki singkat cerita iki wis teko daerahe Pak-pake sing apa jenenge diterke mesin diesel iki bolo. Dadi iki meng wis tekan omahe, lah iki meng ya wis akhir iki mundur kae langsung dibuka ke lawangi karo sing duwe omah ngene bolo. Lah dikini iki disopo karo Mbak Dingah kae. Wes tan malam-malam tanpa basi-basi aku ning dhuwur iki jikoke barang-barang iki meng wis tak duk-dukke wis nek sing ngampani. Lah dik kini iki dikai suguhan bolo. Bah ya wis leren sik karo ngundurke mobil sing kok ada diesel kuwi bolo. Lah kae mobil iki diundurke bolo. Dadi iki meng ben apa jenenge sing ada mobil diesel-diesel iki mau metu langsung mlebu dilebokke ben longgar akhir mobil mau dientokke. Ya wis to kerja sama ngene enek sing ngidukke enek sing nata wis pokoke kerja sama bolo ben rampung. Lah dek kini ki meng ya soalnya dik ben pernah nek kesalahan cara masang iki miduk ngene apa jenenge malah jlok ngene bolo akhir niki do apa jenenge Pak Mandor iki meng dongan bolo do cerita-cerita ngene ngono bolo. Lah dek kini ki enak alat go nyiram banyu ngecor banyu ngene bolo dadi sampean sing duwe jagung ning omah apa bolo tanaman ning omah dadi ki sarene nggo ngene iki bolo. Dadi ki ada jerigen dikei ngene iki kayak rem ngene iki dadi kayak selang ngono iki kayak cangklongan dingah nggo ning pundak. Lah iki alat iki dipencet-pencet kok banyune metu ngene bolo. Iso ngrabuk iso nggo nyiram dadi ora model sing ndek ben koyo kendil ngono kae bolo. Dadi iki malah praktis iso ngisi wah akeh bolo nek 100 mm apa jenenge banyu apa iki bolo kuwi bolo. Dadi iki sak jerigen kuwi yo enek pirang liter dhewe bolo. Dadi luwih singkat luwih padat muni bolo. Iso nampung akeh. Lah dikini iki wis singkat cerita wis mulih bolo. Dadi iki lek iki meng malah karo pak iki meng malah keturun bolo keselen mungkin. Lah niki wis sampai mulih niki arah ning Sragen kanan jalan kanan arah kanan. Isih ning dalan sing padha bolo mulih ngliwati sekolah viral meneh sekolah rakyat viral ning Sragen. Lagi ikon ngarep iki
sekolah rakyat lah kuwi bolo. Jadi sampean sing pengen delok ning aplikasi hitam pasti ada dan pasti muncul sekolah rakyat ning Sragen. Lah dik kini ki ape mampir mie ayam cerita niki bolo. Dadi ning kini ki malah urung teko padahal jam 11 iki tapi setoran mie ayam iki urung teko. Akhir iki mung pindah ning bakso mie ayam Bandung ini bolo atau bakso Bandung ki. Jan langsung dipesanke karo Pak emang ki wis rampung maame langsung wae ondowus mulai lanjutkan perjalanan bolo. Lah, sampean warga Sragen mesti ki gak asing karo tempat iki bolo. Gunung Banyak. Nah, ini dia Gunung Banyak mesti enek ngono ini bolo wit-witane akeh. Lah dek kini ki enek pembangunan ki jeneng pembangunan TNI bolo lapangan TNI dadi nggo apa jenenge TNI nguni bolo dadi ki pembangun lapangan dawa kae engko khusus nguni bolo dadi lagi proses pembangunan. Dadi ki yo ning Sragen ki walah just pokoke bolo. Dukung terus pokoke. Lagi singkat cerita mulih bolo wis tekan masjid iki meneh. Jadi sampean jangan lupa karo nglewati masjid iki ya bolo. Singgah mampir wis pokoke ngono bolo. Jadi komen-komeno bolo ya sing warga Sragen yang tahu dan apa jenenge followerku sing wong Sragen komeno bolo. Oke bolo ngono wae vlog-vlogku saat ini, tunggu vlog-vlog selanjutnya. Oke, dadah, bye bye.